Sing ngendang iki aku ora tau nonton CD, nonton bareng tokek, ora tau guyu plengeh ngono ora ta ya. Oh, mboten tahu. Niki yang paling guyune nek pas weng, Pak. Oh, iya. Nah, ini nek guyu berarti rada weng. Nek guyu pas ngono. Wah, niku wong sak omah niku yaine menengan kalih Pak Emen nggih mboten tahu anu luruan. Jadi meneng kabeh, delalah pasar nonton TV njiko remote bareng noleh. Kisah nyata lho dheweke guyu terus berarti weng. Mangga Dek Rini dicoba sik tak tung tung dengdang tang. Nih rada keras sithik, Dek. Ndeleng tang tak tung tung dedrang. Dedrang tlung det. Pak Bambang kluget. Pak Bambang tuku gedang gedem kluget. Bisa tau kandhani kaya Rini. Rin. Tutup rada rapet iki. Berbahaya ke syuting mlebu TV lho. Ndak kena undang-undang iki lho. Ijek mak kecelap kaya. Iya ta, Dak? Mak kecelap ki apa? Apane iku? Nun niku le poloke kan ketok kan. Oh, polok. Monggo Mas Tokek langsung Sri Uning dados. Dan wes